sing wong kejelasan sing wong repot-repot duwe rumah tangga. Alhamdulillah harmonis najan bojo gak nyambut gawe. Ya anak situ yang ngono gregetne. Titik-titik duwe ae. Kok ngrasani aku? Kok ngrasani aku nyambut gawe? Nyambut gawe aku goblok aku. Nyambut gawe opo? Anakmu lho bolak-balik titik-titik duwe. Titik-titik duwe anggitmu anakmu iku. Ya babah. Ya duwe, Mak. Lo ya lido Lomba Agustusan, Pak. lomba Agustusan. Iki jelas sangu. Lomba Agustusan kan jelek duwe barang lho apa? Obat tambah oleh duwe. Arek jajan kok ngopi barang. Arek-arek tuku es lah anakmu. Aku lho. Sawi. Ya lah ya. Heeh. Isin. Sebagai wong tuwek. Sebagai wong tuwek isin. Kodokno banyu gula. Opo anakmu iku Mare maneh? diabet, Mak. Pak. Lho, ro dhewe. Gula mangan mesti Pak uyah. Ndok duwe gak dikeki. Iki nyene masak lah. Wong loro tak kremus sampean kok. Kok gak adang kok, Pak? Keadang lho aku. Apa iki? Keadang. Kopi kita esuk gak kok ombe. Mbok icipi tok tik langsung nyingkri. Lah apa lan nyene galak gula ni? Lah duit kan. Tuku duit kok ndi tuku gula. Wis lho dok ngono. Lho lomba lho. Kowe kata lomba apa?